Cagake donya jare Kanjeng Nabi ana petang perkara. Poe, Mbah? Siji bil ilmi ulama, kelawan ngilmune para alim ulama. Ngono. Endi desa kok jek ana ulama, jek ana kiai, jek ana ustad, ya desane aman. Wah, nggon aku mboten, Mbah. Enek ulama oke, ustad oke, ya sanyun ilang kabeh iki oke ilang. Kuwi lagi butuh sing malih. No. Berarti ya ora aman to, Mbah. Kula gambaraken kados wana, Mas, alas. Ya. Kengkeng. Endi alas kok jek ana macan, kuwi alase aman. Wong arep nyolong kayu, wedi karo macan, ngoten lho, Pak. Oh, ngoten. Sing nomor loro bi adlil umaroh. Kelawan adile para pemimpin. Lho pemimpin yen ora dolim, Pak, hebat. Pemimpine kados kula gambarane kados gendeng, kenteng, manggone ning dhuwur. Dheweke sembuyane ngeten kok, Pak. Aku ning dhuwur ngene kudu siap resiko. Ana panas, aku siap kepanasan, sing isor kudu yuk mergo aku. Sembuyane ngoten kok. Ana udan, aku siap diudani. Siap kodanan, sing isor kudu aman mergo aku ngono, Pak. Semboyan tok, Mbah? Semboyan tok apa kuwi? Ora, lah wong mosok pemimpin kok dolim, ana panas kepanasan, ana udan bocor, ana pasir diuntal, ana wesi ya kuntal, semen kuntal. Kuwi pemimpin sing dolim. Lho, apa, Mas? Kere to? Nah, pemimpin yen dolim akhire ya ora kajen, Pak. Diutik-utik kok ngisor gendeng mau. Lah karepe diutik-utik karepe ben mapan. Oh, ngono. Lah diutik-utik kok ijek ora iso mapan. Rembese tambah oke, Mbah, nek tak utik-utik wong kentenge ngono biasane. Lah akhire yo gendeng sing dolim ya didunke, Mas. Oh, ngoten. Ning nek ngedunke ya kudu nganggo aturan. Ning nggonku aku gendeng iki, Mbah. Niku apa? Gafalum. Lah piye to iki tak gambaro gendeng kok galpalum. Galpalum nek nyogroki piye? Ngono. Makane nek dadi pemimpin aja nganti dolim, ben ora diutik-utik kok ngisor. Kaya sapa, Mbah? Iya, pemimpin presiden ngono kae to, Mas. Ngono lho. Lah presiden iku rene. Salaman. Malah pengen entuk hadiah, Bang. Makane niku pemimpin-pemimpin ampun dolim, ben mboten diutik-utik lah. Gendeng nek wis dolim diutik-utik kok ngisor kok jek ra mapan, ya gendeng sing dolim terpaksa didunke. Ning nek ngedunke gendeng ya kudu nganggo aturan. Mosok ngedunke gendeng siji langsung di Gendeng elek rembes rene kabeh. Sogro no. Ya akhire ya gendeng ku dilengser didukke gendeng ki yen wis medun arep dicitak munggah nek ora iso. Oh, ngono. Makane Gendenge piye, Bang, ngene, Pak? wong biasane iki pemimpin kuwi nggone carane nek dolim kuwi lho. Tenan kok Mas, ora nggonku kono. Wong bataku kontal kok. Ning nggonku lho iki. Bataku kontal, Mbah. Kontal. Terus apa neh, Mbah? Yo enek pasir, enek wesi, enek dingan. Yo kontal. Kuwi yen pemimpin dolim Kontal? Wesi wae kontal. Kontal ya. Heeh. Oh, ngono. Jaga malam kuwi. Yo diswogrok Mbah ben nyeblok. Nah, disogrok karepe diutik-utik ben mapan. Oh, tak kira ben nyeblok. Sing nomor 3 cagake donya jare Kanjeng Nabi. Le. Ya kuwi bisa kuatil agniah kelawan lomane wong sing sugih. Mongko nek wong sugih kuwi yen lomo sing mlarat ya aman. Oh, ngono, Mbah. Sugih kok medhit ya kaya pentil mlebu gelem metune mok. Oh, ngono. Sing nomor 4 bidawatil fuqara kelawan dongane wong sing pikir. Jadi wong ra duwe iki nek ndonga ijabah, Pak. Dongamu ini mandi, Mbah, berarti? Insyaallah. Lah kok pikir, Mbah, sugih no. Sugih iki wong wedok. Omah joglo, selep enek papat. Cak anu ban ya. Traktor enek 5. Sawahe rong genan. Lha aku malah dhewe sawahku perang-perang genan no. Wong trayok bar kene di balkono bar